Audio Jungle. Audio Jungle. Sugeng enjing para pamirsa, pepanggihan kalian kula Rizal Kurnia Arafi wonten ing Kempung TV. Audio Jungle. Audio Jungle. Wekdal menika pawartos basa Jawa babar warta kemalingan ingkang dumados ing SMA Negeri Gangsal Semarang. Supados langkung mangertos warta kemalingan ingkang dumados wonten ing SMA Negeri Gangsal Semarang, badhe dibabaraken kalian Farel ingkang sampun wonten ing papan kedadian. Dumateng Farel. Matur nuwun kalian Pak Rizal wonten ing studio saniki karo kula ing SMA Negeri Gangsal Semarang. Ing mriki kula badhe babar berita kemalingan HP siswa SMA Negeri 5 Semarang. Lan kula badhe takon kalian salah sawijining siswa SMA Negeri 5 Semarang. Monggo. Sugeng enjing Mas. Sugeng enjing. Ingkang kedadian kelangan HP niku leres Mas. Nggih, niku kedadian kemalingan niku leres Mas. Teng pundi kedadiane? Kedadiane enten ing lantai kalih ing kelas dosa IPA Gangsal. Kok iso kedadian niku iki piye Mas jenenge ceritane? Niku ceritane sedelo ing kelas dosa IPA Gangsal niku enten sing bolong Mas. Dadine maling saged mlebet liwat mriku. Lah kedadian iki kapan Mas? Kemalingane kuwi. Wau dalu Mas niku kedadiane. Kok masih iso ngerti kedadian niku? Pas niku kula kan tesih ngerondo. Terus kula kok deloki kok lampune enten sing murup. Kula curiga. Terus bar niku kula delok pas kula mlampah deloki ing tangga enten tiyang nganggo jaket ireng beto tas. Oh, okay. Niki kok budal-budal sesuatu ngoten Mas. Kula curiga terus kula teriak maling. Terus pas kula yak tapi niku tiyange mboten ketekel. Lan kula ngertos saking CCTV sekolah. CCTV kan ing kelas dosa IPA Gangsal niku enten CCTV. Oh. Dan malinge niku Ya rupane. kedelok enten ing CCTV mriku enten tas siswa sing ketinggalan. Di sini niku enten macam-macam Mas. Oh, Laptop, HP, dompet, lan liyane niku dipendet sedaya Mas. Dan niku malinge untuk meneh lewat sedelo niku. Nggih. Terus kedadian koyo niku ning SMA Negeri Gangsal niki mung sepisan utawa ana meneh sak durung-durunge? Sakderenge niku nggih sampun kedadian pirang-pirang kali Mas. Ya niku paling oknum-oknum ing saking SMA Negeri Gangsal piyambak. Oh nggih. Biasun Mas. Jelane nggih. Sami-sami. Mangkanten pawarta sing kula entuk saka saksi SMA Negeri Gangsal Semarang lan kula balikaken ing Mas Rizal ing studio. Matur nuwun dumateng Farel kalian Arif ingkang sampun maringi warta saking papan kedadian. Para pamirsa, cekap semanten pawartos ingkang saged kula aturaken. Kula nyuwun pangapunten menawi wonten kelepatan. Nuwun. Audio Jungle. Audio Jungle. Dumados ing SMA Farel ingkang sampun Negeri 5 Semarang. Sugeng enjing Pak. Sugeng enjing Pak. SMA Negeri 5 Semarang. Terus ya Mas. Tak apa Niku kok tesih budal-budal sesuatu. Are kula teriak maling. Semoga Mas.